Tanda-tanda yang jelas tentang kenabiannya ialah ciri-ciri niki. Jadi menurut napa pendeta sing terakhir dia ikuti, sing diikuti sahabat Salman niki. Niki dia memberi petunjuk kenabiane Kanjeng Nabi. Di antarane ngeten, Kanjeng Nabi niku mboten kersa nampi sedekah. Tapi nek diparingi hadiah kersa nampi. Mulane akhirnya teng syariat dadi ketentuan hukum sedekah ning keluargane Kanjeng Nabi niku mboten sah. Mulane zakat teng ngene keluargane Kanjeng Nabi nggih mboten sah. Tapi nek kita maringi hadiah niku oleh. Oleh. Dan para nabi niku yo oleh napa hadiah niku. Nah niki ciri pertama, cirine Kanjeng Nabi niku. Tanda-tandanya niki. Terus di bahunya, bahune Kanjeng Nabi ada cap kenabian yang bila dilihatnya segera dikenali akan kenabiannya. Setelah pendeta yang memberi amanat itu meninggal dunia, berangkatlah Salman mengikuti rombongan Arab dengan menyerahkan kepada mereka lembu dan kambing-kambingnya. Sesampai di Wadil Qura, Salman dianiaya. Dianiaya niki maksudnya dia niki mestine bukan seorang budak, tapi akhirnya diperjualbelikan seperti halnya budak. Mulane niki dia disebut dianiaya. Salman dianiaya dan dijual kepada orang Yahudi. Kemudian Salman dijual kepada orang Yahudi yang lain. Tuannya yang baru itu membawanya ke Yasrib. Setelah Salman melihat negeri itu, yakinlah dia bahwa itulah negeri yang diceritakan oleh pendeta yang menjaganya dulu. Ketika Rasulullah berhijrah ke Yasrib, Salman datang menemui baginda di Kuba, tanah Kuba, dan memberikan makanan sebagai sedekah kepada baginda dan sahabat beliau. Tetapi Rasulullah menyuruh mereka untuk makan, tetapi beliau tidak menjamak makanan tersebut. Akhirnya Salman paham, oh iki mulane diparingi sedekah gak kersa dahar Kanjeng Nabi, sing dahar namung sahabat-sahabat mawon. Keesokan harinya Salman datang lagi membawa makanan sebagai hadiah. Sing ditekakne niku hadiah, bukan lagi sedekah. Ternyata Rasulullah makan bersama-sama sahabat beliau. Karena yang beliau terima ini adalah status sebagai hadiah. Semasa Rasulullah berada di Baqi, Salman pergi lagi menemui baginda. Rasulullah ketika itu memakai dua helai kain lebar, satu sebagai sarung dan satu lagi sebagai baju. Salman menjenguk dan mengintai untuk melihat belakang baginda. Lah Kanjeng Nabi nggih kraos nek Salman iki sedang mencari kebenaran. Mulane ketika Salman itu kepingin roh tondo-tondo kenabiane Kanjeng Nabi, Rasulullah tahu. Makanya kali Kanjeng Nabi terus kain burdah niku dipun singkap dari lehernya, sehingga kelihatanlah cap kenabian yang dicari oleh Salman. Nah, setelah Salman ketemu dengan Kanjeng Nabi niki dan sudah membuktikan tanda-tandanya, maka Salman terus menangis dan menciumnya. Akhirnya beliau temui kebenaran yang telah beliau cari di berbagai tempat. Jadi niki gambaran, jadi tiang gambarannya murid tawasuluk dari berjalan mulai bertahap sampai akhirnya pada puncaknya kenal kalian Gusti Allah. Nah, kelompok yang kedua utawa sing dikenal dengan majdub, niki kita mriki dicontohkan seperti Sayyidina Umar. Sayyidina Umar bin Khattab. Sebab pada awal perkembangan Islam niki Kanjeng Nabi ndonga dhateng Gusti Allah, nyuwun supaya agama Islam ini dikuatkan oleh dua orang hebat di wilayah Makkah niku, dari orang Quraisy. Nah, Kedua-duanya bernama Umar. Sing siji jenenge Umar bin Hisham. Umar bin Hisham ini kemudian kita kenal dengan nama Abu Jahal. Terus yang kedua namanya Umar bin Khattab yang kemudian menjadi khalifah itu. Nah, Umar bin Khattab ini ketika itu, ketika belum masuk Islam, ini merupakan sosok yang sangat keras, sangat tegas dalam menentang keberadaan Islam. Bahkan menyiksa golongan dari golongan orang-orang Islam. Apa meneh kok wonge lemah-lemah, lebih ditindas malih kalian sahabat Umar waktu niki. Sayyidina Umar itu begitu meluap, meluap. Mergo enek agama nyar merombak tradisi agama ning kuno biyen sing wis lawas. Sehingga saking kebencian ini memuncak, akhirnya ada keinginan Sayyidina Umar untuk membunuh Kanjeng Nabi. Ketika beliau sedang berangkat akan membunuh Kanjeng Nabi niku, di tengah perjalanan ada berita sing dumugi dateng telingane. Bilih napa niku keluargane niki enten sing pun mlebet Islam, adike niki. Adike niki wis mlebu Islam dhisik. Akhirnya Sayyidina Umar ngene, "Wah, lah dulurku dhewe lho kok katut mlebu Islam. Wis saiki tak urusi dulurku dhewe dhisik." Akhirnya dia tidak jadi menuju dateng Kanjeng Nabi, tapi berbelok, akhirnya menuju tengah griyane adik ini. Nah, setelah pintu rumah ini kok didobrak kalian Sayyidina Umar, ternyata rayine niki sedang memegang lembaran yang teng lembaran itu tertulis ayat-ayat Al-Quran. Akhirnya lembaran-lembaran itu ceblok, terus dijikuk karo Sayyidina Umar. Begitu Sayyidina Umar membaca ayat-ayat Al-Quran sing tertulis teng lembaran itu, beliau niku langsung, ini tidak mungkin, nek iki merupakan apa karya manusia. Tidak ada karya manusia yang sebagus ini. Tidak ada karya manusia yang seindah ini. Sebab Sayyidina Umar ini termasuk wong sing ahli sastra. Maka melihat sastra yang ada dalam Al-Quran itu, beliau itu langsung, gak mungkin iki sing gawe menungso, ora mungkin iki. Sebab gak bakal koyo ngene iki indah ini. Ini bukan syair yang ditulis oleh penyair yang handal. Ini bukan karya manusia. Tidak ada yang dapat menciptakannya kecuali Tuhan sendiri. Akhirnya beliau yakin, Sayyidina Umar yakin bahwa ayat-ayat Al-Quran itu adalah yang diciptakan Allah. Akhirnya Sayyidina Umar niki sowan dateng Kanjeng Nabi, terus mlebu Islam. Nah, niki selaras kalian dungane Kanjeng Nabi wau. Donga sing dimana pada saat niku Kanjeng Nabi nyuwun dhateng Gusti Allah supaya Islam niki diperkuat salah satu dari dua orang yang bernama Umar. Ternyata yang dipilih oleh Allah adalah Sayyidina Umar bin Khattab. Nah, perjalanan Umar bin Khattab mengenal dateng Gusti Allah niki dari begitu melihat Al-Quran niku langsung kenal Gusti Allah. Nah, niki digambarne wong sing jadab niku wau. Jadi asal awal-awal dia langsung kenal Gusti Allah. Baru dengan kenal Gusti Allah dia mencari petunjuk untuk mengenal selain Allah, sehingga menjadi kesadaran yang baik. Nah, niki sekelumit gambaran contoh dari dua kelompok tiang-tiang sing ahli makrifat niki. Pun saking mriki enten pertanyaan, monggo. Monggo, enten tanglet ngoten. Gus derek tanglet. Nggih. Kala wau Kanjeng Rasul mboten kersa nampi sedekah. Ingkang dipun tampi namung hadiah. Tapi kata-kata tiyang imam dados imam tahlil napa ngajakaken genduri ngoten niku kok kinten sedekah dumateng Kanjeng Rasul lan tak garwa tak putra tak sekawan ngoten niku kok bisa tiyang-tiyang ingkang termasuk yang kiai-kiai kok pados ngoten niku napa toh niku namung dhateng kitab namung kitab iki mawon apa wonten kisah sanesipun? Matur nuwun. Niku sanes sedekah dhateng Kanjeng Nabi niku. Niku sawabe sedekah, ganjarane sedekah dihadiahne dhateng Kanjeng Nabi. Niku maksude ngoten. Dadi ganjarane apa sedekah, sedekahan utawa ganjarane tahlil niku diparingi dhateng Kanjeng Nabi. Niku mboten berarti dhek sedekah ning Kanjeng Nabi, mboten. Amargi kang kula pireng kok nggih kerep niku kintun sedekah dumateng Kanjeng Nabi sak garwa sak putra sak Lah mboten saged to. Sedaya leluhuripun. Mboten saged to Muna nek kintun sedekah, maringi sedekah teng Kanjeng Nabi. Wah, mboten saged. Mulane niki sing dimaksud niku kintun sedekah niku kintun ganjarane sedekah niku. Jadi sedekah diparingi Kanjeng Nabi mboten. Ditambah sedekah mawarni-warni sak wontenipun wonten barang kok. Napa? Sedekah dumateng Kanjeng Nabi sak mawarni-warni sak wontenipun sak cekapipun barang ngoten. Lah nggih, niku maksude ngoten. Mboten nguwehi sedekah niku mboten sing mboten pareng niku Kanjeng Nabi. Dadi nampi enten wong sedekah. Mbuh sedekah pakaian, apa sedekah makanan, apa sedekah duit ning Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi nampi niku mboten pareng. Mboten namung Kanjeng Nabi, keluargane Kanjeng Nabi, Bani Hasyim, Bani Muthalib niku mboten oleh. Niku aturan syariat nah. Dadi aturan syariat. Jadi wonten pengucap mekaten nggih termasuk pengucap kang kirang. Mboten, pengucap niku hanya pengucap napa nek ngarani majas. Nek cara dalam bahasa bahasa Arab niku ucapan-ucapan majas. Nggih. Enten malih nggih. Wonten. Nggih. Masalah tabahi mupu putra. Ketika mupu menika mboten saged dados muhrim, tetep mupu ngoten. Doane si putra menika menawi ndongaaken dhateng tiyang sepah kalih, dugi dhateng tiyang sepah kalih asline napa ingkang mupu kala kados lebih diri wali-wali daya akhiri. Pertanyaan yang pertama, ingkang kedua, napa nggih putra niku menawi dereng dipun akikahi donganipun putra dereng nyampe dhateng tiyang sepah kalih itu. Sampun kalih jenengan. Nggih. Jadi napa anak tabani, anak angkat niku donga nanggone wong tuwa angkate ya iso teka. Dadi dongane memang diarahne kanggo wong tuwa angkate utawa wong tuane dhewe nggih dugi. Nggih dugi. Tapi nek bahasane dheke Rabbi firli wali walidayya ya berarti wong tuane asli. Kecuali nek bahasa wali walidayya niki dheke sing dimaksud dheke niki ya termasuk wong tuwa angkate. Niku dadi mangke dugine teng sinten niku tergantung dheke nujune teng sinten. Nujune teng sinten niku. Niku sing anak adopsi ngoten, terus sing kedua masalah anak sing dereng dipun akikoi niku umpamanya wonten hadis al maulud murtahanun bi aqiqatihi. Dan niku kemudian wonten dua model penafsiran. Di antara penafsiran sing pertama niku, penafsiran pertama niku ngeten, artinya bocah niki tidak akan bisa berkembang sebagaimana perkembangan umumnya. Nah, enten sing nafsiri ngoten. Terus enten malih sing nafsiri bahwa piyambake niki syafaate dereng dipun tampi. Niku wonten wonten pemahaman itu. Nah, dawuh niku sebenarnya adalah untuk nopo? Melecut kita niki ben bener-bener perhatian karo akikah. Ben bener-bener perhatian karo akikah. Mulane niku mau berangkat dari menafsiri hadis niku. Menafsiri hadis murtahanun bi aqiqatihi, murtahanun bi aqiqatihi iki piye maksudnya? Nek makna aslinya kan dia digadaikan dengan akikahnya. Niku maksudnya ngoten niku. Sampun. Enten malih? Ampun, kelas Masail halaman 43 ya. Soal 149. Saudaranya mertua apakah membatalkan wudhu? Nek maratuane jelas mboten batalne nggih. Maratuane mboten batalne. Sakniki nek dulure maratuwa niku batalne napa mboten? Jawaban, membatalkan wudhu karena bukan termasuk mahram. Jadi pemilahan mahram niku penyebabnya nasab yang pertama. Yang kedua penyebabnya rodok menyusui. Terus yang ketiga adalah musoharoh, jadi hubungan pernikahan. Hubungan pernikahan. Jadi penyebab nasab niku tiga nih. Iki sing penyebab nasab sing mu'abbad. Jadi ada tiga niki. Tapi mangke enten sing bijam'i. Lah tiga niki mangke rinciane ra padha. Gak padha merembete nang ndi niku mboten padha. Mboten padha. Nah, kecuali nasab kali rodok. Nasab kali rodok niku hampir mirip. Enten hanya beberapa saja sing beda. Nah niki kaitan niki dulure maratuwa niki termasuk mau kita ambil dari sisi musaharah atau dari sebab pernikahan. Nah, ternyata temu niku niki mboten termasuk dulure musaharah niku. Nah, niki teng kitab Bujairami dipun terangaken summa syara'a fis sababis salis wa wal musaharah bi qawlihi wa arba'un bil musaharah. Kemudian musannif ini mulai membahas tentang penyebab mahram yang ketiga, yaitu musaharah. Penyebab yang ketiga adalah musaharah utawa hubungan pernikahan. Lajeng beliau menyebut bahwa mahram yang sebab hubungan musaharah itu hanya ada 4 macam. Hanya 4 macam. Yang pertama, Ummu Zaujah. Ummu Zaujah niku ibuke bojo wedok. Berarti maratuwa wedok niku. Niki nisbate wong lanang, nisbate mantu lanang. Engko nek mantu wedok ya diwalik kados malik ngoten mawon. Nggih, kados malik. Berarti Ummu Zaujah biwasitatin au bi ghairiha. Niki baik dengan lantaran ataupun tanpa ada perantara. Memang asli maratuwane utawa wong tuane maratuwa. Nah niki sing bilwasita. Wong tuane maratuwa. Utawa mbah maratuwa berarti. Mbah maratuwa. Niki sing pertama. Terus sing dimaksud ibu zaujah niki wau, baik ibu dengan jalur nasab. Memang ibu lewat jalur nasab utawa ibu dengan jalur rodok mergo nyusoni. Mergo nyusoni. Jadi ibu sing nyusoni bojone niku mangke dadi mahram ya. Mahram birodok niki mangke. Sawaun ada kholabiha amla. Mbuh ora peduli dheweke niki wis tau ngumpuli bojone utawa durung niku. Dengan begitu akad, morotua langsung jadi mahram. Niki pertama.